Musuh ngaji kayak tontonan. Rasanya ndak etis nek adon. Kalah menang medun ngaji karo jamaah. Jelas panggungnya menggo Habiban. Terae sing ngatur rapate ngerti marai. Ngapunten yai, urung ngaji wis ngomengi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul quddusus salam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh afdalul anam wa misbahud dulab wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala fil barjanji al jannatu wa na'imuha sa'tul liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Ngapunten saderengipun kawula matur niki sawetawis kula niki kaya tontonan jenengan. Kaya tontonan. Masalahe nek bedane tontonan karo ngaji. Nek ngaji niku wonge cedhek karo sing ngaji. Iki sing gawe panggung pancen yo apa yo ora dengeran apa yo ora ngerti. Apa yo pancen ora ngerti aturane wong ngaji yo ora ngerti. Nek cara Kanjeng Nabi diwulang Jibril mulang sahabat fa asnada rukbataihi ila rukbataihi. Kanjeng Nabi mulang sahabat kumpul bareng malaikat Jibril rawuh astone Jibril ditumpangaken nang pupune Kanjeng Nabi menunjukkan ngaji niku cedhek ora ado-ado. Musuh ngaji kaya tontonan.
rasanya ndak etis nek adon. Kalah menang medun ngaji karo jamaah. Jelas panggungnya menggo Habiban. Terae sing ngatur rapate ngerti marai. Ngapunten yai, urung ngaji wis ngomengi. Ya pancen tata carane wong ngaji kudune fa asnada rukbataihi ila rukbataihi. Ra, aku arep ngangkene. Ngapunten Pak Samad. Ngapunten. Ya. Alah wis karepku. Ora usah ngatur. Nih. Hadrotal kiram barong alim barong ulama alladzina hum barasatul anbiya linanggung wonten ngarsanipun saagunge para masayih para sepuh para kiai nek kurang dhuwur tek nggo ngadeg nggih. Hadrotal muhtaromin al-mukaromin barong alim barong ulama alladzina hum marasatul anbiya hum surujudunya wa masabiqul akhirah linangkung wonten ngarsanipun saagunging para masayih para sepuh para kiai aji sepuh pini sepuh kasepuhan ingkang tansah minulya ingkang dipun mulyakaken Allah lan ingkang tansah kita sedaya cadong donga saha barokah ngilmunipun. Wonten ngarsanipun panjenipun Bapak Camat sak muspikanipun TNI Polri Koramil menobodene kepala desa sak pengembating projo ingkang tansah minulya ingkang kinurmatan segenap panitia peringatan Hari Besar Islam Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebuh miwahanem hadirin awal hadirat pemuda pemudi ansor fatayat nahdiyin nahdiyat konco banser sedaya mawon rahimakumullah amin ya. Niki kula terjadi yang kedua kalinya wingi kula ya medun niki medun maning dan mengkombengi munggah maning. Sesarengan kita dherekaken angalembono muji syukur wonten ngarsanipun Allah kanthi tahmid sareng alhamdulillahirabbil alamin. Uli muji syukur alhamdulillah wonten ngarsane Gusti. Gusti Allah ingkang moga murah ingkang paring taufik sarta hidayah. Saiki kula menawi sami saged leng iya uwis pada medang mandan semri ngaji moga-moga bagai pikantuk ngilmu sing manfaat ngibadahnya tambah istiqom rezekine tambah kat mambrah mam kenanggo tuku tegalan karosa ditanduri kenanggo ngragadibo mendadi bocah soleh lan soli landadi bocah singgen nah orang nakal orang tukang adoni gab nggih ngaji karo nyong anu gampang tok bedade nggih sabise ngaji tumaknina mangfaat barokah kangge ngurip husnul amin allahumma amin kumpul bareng muludan ya waras ya sehat ya ya kadang-kadang ana wong waras ora sehat ana sing sehat ora. Wis moga-moga waras sehate simang pangat barokah.
barokah umure, barokah rezekine, barokah putra wayahe, yang ngaji moga tambah ngelmune, tambah bagus akhlake, mantep ngibadahe, kasembadan dongane, selamat dunia akhirate, amin Allahumma. Tahun buri urung bisa kumpul kaya iki, ngene mengge, sebab biasanya nak kabar jene, corona yang menyebabkan konora, konora sekolah, konora ngaji, konora edek-edek, tapi nyatane nyana sing meteng. Corona ini wis rampung daripada ngaji, ngaji sanga karosit, jumlahnya sedoso bilangan gen. Jadi ini karena wong Islam orang ngaji berarti wong Islam orang jenengan sing jawab orang genepe wong Islam sing orang ngaji pada karo wong edan keuduh sing dikarapakan jadi wong ganteng genep ya selamat dunia selamat bejan dunia bejan umai kinclong lantene melong bojone moblong ngibadahnya orang tahu bol. Ya ngaji bareng ngeten iki nggo nguataken iman, ngaji nggo nguataken i didukung karo anane Oman, kowe sing nang Pacitan kotak kuwi kowe Oman ya iman ya Oman, pengajian negarane aman ana bantuan Oman Allahumma. Senengane. Ora Oman reang. Kadang-kadang nek ana bantuan ora Oman sing dadi sasaran Pak Lurah. Iya no dulure Pak Lurah ya Oman. Nyana dulur ya ra uman. Ampun ngaten niku. Dadi wong urip sing gede syukure contone kaya iki. Ya alhamdulillah ya Allah. Ana bantuannya ora uman. Tapi nyana sih syukur daripada tanggaku malah mriyang. Sing mriyang pun sih syukur. Kaya kiye agi mriyang ana bantuan ra uman ya Allah. Tapi esi syukur lah daripada tanggaku malah mati. Ya tetap syukur. Tolong operator corongmu aja diulai. Yang gue ngomong dadi angel maning. Nek wis dadi tanganmu medun kang. Nggih nderekaken. Kepripun? Nggih mboten napa-napa. Nek wis dadi corongnya aja diulai kang. Wong arep go ngaji bukan tes. Nek tes ke mau sadurunge ngaji. Bu. Iya. Ya Pak Samat arep menyesuaikan si kondom. Situasi, kondisi dan domisili. Apa si kondom? Situasi, kondisi, dan domisili. Ya, ampun. Ampun, ten salah ini gawe nang kana kaya kain yang medun. Ampun, ten yai. Nggih. Wis ayo ngaji nggih. Ya, ngaji disyukuri, Bu. Gini apa nge? Ya syukurnya bandan delenge mengisor aja meng syukurnya mengisor ya alhamdulillah kaya kaya ya Allah anu bapak pun di roda papat tinimbang kaya tanggaku kok di roda telu becak sing di becak roda telu deleng mengisor ya kemarah sehat di becak roda telu tinimbang kaya tanggaku nukur di roda loro epit banget seluruhnya sing dontel cricit-cicit. Sing deroda loro syukur. Ora sehat alhamdulillah. Deroda loro tinimbang kae tanggaku kur deroda siji rek. Wa iyata anna rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum min sedih. Ibu sing gede syukure dadi wong nggih
Ibu-ibu mbiyen lagi prawan mikir kaya iki. Ya Allah, ngasih bojoku kaya apa ya? Mikir bojone kaya apa? Lah siki bojone dhuwur alhamdulillah. Bojo dhuwur akeh berkat, ora kepangan memet tekan payon. Bojone endep, cilik petukel kaya bekel ya nah hikmahe, sisire tibe menglongan merobol ora kejedot. Bojone lembu banget, alhamdulillah waya adem kenanggo kasuran. Kasur sing bisa ngantut bas bas bas. Bojone dilala gering ya nah hikmahe, ngirit bahan. Donge patang meter wis cukup, rong meter. Nilala bojone dengklang, yang nah hikmahe wong bojo dengklang. Nang pasar kepenak digoleti, lekan sing jumbul-jumbul. Gini apa nge? Ya wis disyukuri maning. Kabeh nikmat disyukuri. Wa wasainal insana biwalidayki amalatu ummuk. Wafisaluhu fi amaini aniskurdi wani walidayka ilayyal masir. Nek ngetung nikmat boten saged. Ngetung nikmat boten saged. Men bisa syukur tetap dituduhakan. Gusti Allah gawe sekujur awak niki nikmat kabeh. Rambut niku rapada niki nikmat. Rambut sirah dawa, rambut alis cendek. Rambut awak cendek maning. Rika aja mikir ngana-ngana. Sak mamar rambut sinang sirah pada karonang sinang awak pada ronang sirah kan kaya lutung. Niki nikmat. Gusti Allah gawe kuping kakun jero piping keturunan miring orang ganjel. Ranana wong sambat, yakin mambengi nyong turu miring kupinge ganjel. Nyo ranana kupinge disyukuri nggo ngrungokaken pengajian. Gusti Allah gawe mripat ana tutupe jenen telapukan bisa kemedhep. Nyuwun sewu, jenengan wis tau ngitung sedina kemedhep ping pira? Wong ora bisa nggo ora bisa kemedhep yakin nggo jagana ana wong. Ya Allah yuk. Jenengan anu kang endi yuk? Anu kang gone Pak Lurah kepriye sih? Lek ibune ora bisa kemedhep. Alhamdulillah mripate esi bisa kemedhep disyukur nggo mirsani Al-Qur'an. Maning Gusti Allah gawe ilat sak weraning rasa bisa terasa. Sampama Gusti Allah gawe ilat rasane legi terus ya repot tempe legi endog. Tahu, iwak, sega, belek. Lesane disyukuri nggo maca Al-Qur'an. Pun sak lajengipun. Shalawat saha salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawantu syafaat pitulunganipun. Mugi-mugi kita sedaya umat ingkang pikantuk syafaatipun amin Allahumma. Ingkang kaping 3 timbalanipun panitia kaburin ndherekaken acara mulud dan kodok. Apa? Kodok muludan. Wong geus ora nangaring bulan. Ya. Syaratnya wong muludan siji, gue no papat. Syaratnya wong muludan siji, kumpulnya menungsa. Bis kumpul kabeh. Ping pindho ngetokaken sedakoan, bisuman kabeh. Ping telu diwacakaken Al-Qur'an, bis diwaca. Ping papat diwacakaken Al-Berjanji, bis diwaos. Oh berat, oh dereng. Oh ya diwaca. Turun diwaca, men netepi syarat. Bismillahirrahmanirrahim. Fabangtu fa'akuluhu wa sayyidina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wa smuku sayyibatul hamdi kumidat kisaluhu saniyah ibn Qasim wa smuku Amr ibn Abdi Manaf wa smuku al-Mughiratul ladhi yuntamal irtiqa'u li'urliyah. Bapake Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah
Sayyid Abdullah nang wong Arab terkenal jenengane Misbahul Haram. Misbah manane lampu Al-Haram tanah Mekah. Bapake Kanjeng Nabi diarani lampune tanah Mekah. Sebab nang sanding mripate nang sanding netrone ana cahayane. Asline jane nure Kanjeng Nabi ingkang dipun titipaken karo Allah dateng para nasab. Sebab jasade Kanjeng Nabi dereng wujud, tapi nure menika sampun wonten dipun titipaken dateng para nasab. Nasabe Kanjeng Nabi sing terakhir ketitipan nure Kanjeng Nabi asmane Sayyid Abdullah. Mulane Sayyid Abdullah nang wong Arab diarani lampune tanah Mekah. Sebab nang sanding mripate ana cahayane, beda karo mripate nyong Rika urung ana cahayane ana cindoe. Nakalagu ila makarihi min sadafati aminatan syuhriyah wa khosokal qaribul mujibu bi antakuna ummani Mustafa. Sayyid Abdullah nikah karo Dewi Aminah. Nur sing nempel nang sanding mripat dipindah karo Allah mengpadaran mengwetenge Dewi Aminah. Prosesi pun Kanjeng Nabi mulane padaran utai wetenge Dewi Aminah dipun wastani bokor wadah inten. Sebabe Kanjeng Nabi kaya inten, beda karo wetenge wong wadon kene ora kena diarani bokor wadah inten, dipun wastani empluk wadah koyah weteng jembluk wadah bocah. Nggih menapa mboten? Wanu dia bisa mawati wal ardi bi amli gali anwari hitatiyah wa kullu sobbin li hububi nasimi sobbah. Kanjeng Nabi nang padarane Dewi Aminah dipun kandut, dikabaraken nang langit suara tanpa rupa menghabarkan bilih Kanjeng Nabi dipun kandut karo Dewi Aminah. Kabar nang langit suara tanpa rupa bahasa Arab jenengane Hatif, suara singana rupane utuh Hatif jenengane HP. Duwe kabeh nggih. Wa kusiyatil ardu ba'dan tulidat biha minan nabati kulalan sundusiyah wa aina ngati simar wa adana syajaru lil jani jana. Kanjeng Nabi nang padarane Dewi Aminah hewan-hewan dunyane mengalami beberapa kejadian aneh. Contone Mekah sing mone panas dadak anyas wiwitan pada dukul metu woe padha mateng. Dikapan wong emet eweh sing nang dur mateng ora mawi gawa sengget awite medun dewek. Wis tumen wong kene wong met jambune medun dewek. Dereng kan? Wis sapa sing ngomong jambumu? Siapa sih ngomong? Wana taqat bi amliki kullu dabbatin li quraisyin bi fisaqil alsunil arabiyyah wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Kanjeng Nabi nang padarane Dewi Aminah hewan-hewan sapi pitik wedhus bisa ngomong nganggo bahasa Arab. Wis tumen wong kene ngingu wedhus monine mahada tereng. Nah ya Kanjeng Nabi arep lahir kan diterengaken kang wetengan disit ya. Ya cara wong kene wis mulai hamil. Kaya kaya ya Allah Pak. Kaya kaya kepriye? Munyel-munyel. Munyel-munyel. Iya. Dadi apa? Ketone dadi yakin. Rasane manten jeleh biring. Nyong bae wis ora em yakin.
Rasane lemes. Lemes. Iya. Ya berarti nyidam butin. Ketone iya yakin. Patang bulu dina banyu kinang peteng. Patang bulu dina maning dadi getih. Patang bulu dina maning dadi daging. Patping telu satu serong bulu dina pada karo patang budan. Roh suci dilebokakan kang suarga meng daging belondo obah. Mana pak? Mana lang? Mana? Mana mengendi? Haring tengen. Kebrie. Sekeli. Oh nyekeli? Iya. Kebrie. Keduten. Keduten anak nyawa nek umur patang bulan. Bikat birinski ki ditulis rezekine ajali ki patine ngamali ki penggaweane sakiun sang idun birjat silakane umur patang bulan ditulis bongkene gawa selamatan ngupati utawa mapati esian apa ora tasih mlaku ngupati mapati ya wong anu ditulis patang per barak 5 bulan 6 bulan wis sempurna tapi esi lemes 6 bulan wis sempurna tapi esi lemes. Nah pitung bulan bis akas sirai nang dubur bokongnya nang isor kaya bajin jagong saking akase bayi pitung bulan jungkir jungkir bahasa Arabe kabun wong Jawa ngomong kabun ora luwes keba luwes saya ngomong ting keban tadi selamatan pitung bulan niku jenenge selamatan jungkiran jungkire bayi men selamat aja sungsang digamekaken selamatan mitoni. Esian apa orang kene? Ya, jungkire rong bulan 10 dina berarti wis mapan sire nang isor wong babaran sing bener kan sire disit mentune ya. Ya, wis kerasa dangkol banget. Kepriye? Dangkol. Ngendi? Ngisor. Mburi? Kemranyas. Wetenge? Muntir-muntir banget ya Allah. Dakon ngapa? Marani mbah dukun bayi. Dukun bayi? Iya. Agi udan. Ngonya selek lahir. Siki? Iya. Siki? Iya. Dukun bayi teka. Caman bian kan dukun bayi. Bapak ke Siti mengburi layak keket baskom di lumana kabeh. Wis kelumpan nambah lahir burung. Ya urung lahir, dinteni sing sabar. Lahir burung, Mbah. Ya urung lawang dilengani men dunyu. Dilengani dunyu banget. Lahir burung, Mbah. Isan mening mbok kono katrokan diuderi. Zaman kuno biyen kaya kowe ya. Iya. Arep babar, terus mengkanjeng Nabi. Hadara ummahu laylata maulidihi asiyatu wa maryamu fi niswatin minal adiratil qudasiyah wa akhadaka al makhadu fawaladatu sallallahu alaihi wa sallam nuraiyata la'la usana. Kanjeng Nabi badhe miyos Dewi Asia lan Dewi Maryam rawuh widodari kang suwarga medun kabeh badhe hormat lahir biyosane Kanjeng wong ngagi widadari be hormat lahire Kanjeng lha pamaning nyong jenan kabeh sing dadi umate nggih napa nggih pamongkon sine widadari ngateni iki men paham nyong tau maca nang kitab iki sing jenenge widadari niku makhluk pertamanan surga. Saumpama niki dunya wis peteng kabeh, lintang wis ora metu, listrik ora ana, peteng kabeh. Kok ana widadari siji medun kang surga, medun terus guyu, keton untune siji, dunya padang kabeh. Beda untune Rika. Lane maskeran ya kuwi ompong. Ya. Oh. Oh. Ya. Widodari saumpama medun meng dunya, ngidu sakecoan, dunya wangi kabeh. Niku widodari. Kanjeng Nabi lahir widodari mandhap hormat biyaosane Kanjeng Nabi.
wa barasa sallallahu alaihi wasallam wa diyadaihi alal ardi rafi'an ra'sahu minas sama'ir aliyah mumiyam bidhalika rafi'i ila sudatihi wa ulang. Kanjeng Nabi mios, Kanjeng Nabi mbabar kaya bayi sing berangkang, ngertos berangkang? Ya, kaya bayi sing berangkang, mustaka sirai madep datang langit, yektosipun menikotipun tampani karo malaikat Jibril, diubengaken mang bumi sing bunder, mulane nini dukun bayi tiru-tiru, dikapan nini dukun bayi nampani bayi, langsung diwadahi barang bunder jenengane. Irik utawa tampang, gini apa nge? Ya. Wadangat umuku abdang nutalipi wa wayatufu bingati kalbaniyang fa akbala musring awan adoro ilaihi wa balagwa minas sururi munang. Kanjeng Nabi mios bapake sampun sedok ana nembah Abdul Muthalib teleres agi tawaf nang Ka'bah ditimbali dibopong Kanjeng Nabi dilebokaken meng Ka'bah didongane cukup langsung ditawafaken diubengaken meng Ka'bah ping pitu mulane nang kene padha diteru dikapan ana bayi pitung dina ngundang kiai tangga teparo poro santri kon padha maca sholawat karo ngadeg bayine ditokakan diubengaken ping pitu masale arep diubengaken nang Ka'bah aduh onten pedetan bayi onten boten sing dipedet rambut e bayine diubengaken. Ya wong tiru Kanjeng Nuraya talakla usana dunya padang kabeh Kanjeng Nabi sampun mios ke jenengan nerangaken lahire Kanjeng ke wis mbabar paham ke? Ya ke terusaken mau wis mbabar yakin lara banget Pak. Gabri ya. Babaran pisan lara banget. Lara. Iya. Babaran pisan lara. Lara banget. Dan aku selara si Gabri ya. Oh Islam anak pisan baik. Orang loro telu. Mau. Dan si Gabri ya. Nen jenengan ketok baik. Gabri ya. Ketok baik. Dadane diketok. Nek ora diketok dadi maning. Iki judule ganti pintere wong lanang momong bajo wadon. Bapake wengi-wengi ndelem terus ndemek kampret. Lah kampret kan ireng dibuntel muri putih. Lah cucuk karo dibuntel kan tongol-tongol. Lah sing wadon lagi turu digugahke nuku seketok. Apa temenan, Pak? Ya temenan. Endi jal? Gen, nang mori ge. Apa ora lara Pak? Lara banget. Ya Allah, iya Pak. Ya jere nemu lara. Ya Allah, sing dikethok Pak. Lah anaknya gede usul. Ibu. Bu, teneng ngerti adik. Ibu deneng ora de adi. Ibune jawab nang ati. Aduh, ne bapake wis diketok, Cek. Lah wengi-wengi ibune mapan turu karo bapake ngomong, "Pak, Pak, Sitin jaluk adi." Kepriye? Sitin jaluk adi. Lah sik kepriye? Lembokne bapak wis diketok. Wis lawas kan wis tukul. Karep golek ditukunan kae. Ket pintere wong lanang momong bojo wadon. Wis kan jeneng Nabi lahir, anak nyonjenan kabeh wis mios, wis babar ya, wis lahir ya. Wis lahir,
Nyuwun sewu. Wong babaran lara apa ora? Larane babaran di ngapura dosane. Allahumma. Kepengin di ngapura dosane? Babaran maning. Sing nom sing duwe ya bejat. Ke anak lahir suci urung de dosa. Al waladu yuladu alal fitrah, bayi suci urung duwe dosa. Munane ora de dosa nyenengi, diemban nguyuh, dialem. Alhamdulillah ngirim tegean. Iya ora? Beda rika ngemban bapake nguyuh yakin jempling. Iya loh. Bayi suci urung de dosa, urungan untune guyu luwes. Beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong guyu pitik jelunga. Oh, bayi suci urung de dosa, problis, rung iso ngomong nek nangis, ibune sing ngomong, "Pak, ya Allah, bayi kawit maghrib nangis terus nang jaba anak setan. Rika metu wuda diubengi umae. Jeng lanang metu wuda mondel-mondel. Ngubengi umah pitik padha terek kabeh. Ibune keliwat di ngomong kon metu wudu malah wuda. Wis kembali datang sejarah Kanjeng Nabi mbon lahir. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun asanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Pe Quran sing maca ya diganjar, sing ngrungokaken yo diganjaran. Amin Allahumma. Bacaan termulya nang ngaring alam dunya, wacan Quran. Nang dunya ana loro sing ora goroh. Nang dunya ana loro sing ora goro, siji Quran, ping pindho hadis. Nang dunya ana perkara telu nek dideleng dadi ibadah. Siji mirsani Ka'bah, ping pindho mirsani wajahe wong alim, ping telu mirsani mushaf Al-Qur'an. Quran diwaca bengi jan luwes, diwaca awan ya pantas, nang nggon pengajian dilagu dirungokake ya kepenak, ngene apa nggih? Ya wong pancen suwanane luwes. Yen nek ora dilagu ra duwes ngono, ra dilagu ra duwes. Langkon dangkana lakum fi rasulillahi usbatun hasanah. Kan kaya bocah kataman. Ya dilagu, tapi aja lagu-lagu. Dilagu kena tapi aja lagu-lagu. Tapi lagu-lagu dilagu cara Quran bagus. Contohnya, kuntul dibalang nguk-nguk ditubruk maburong. Siapa Allah? Wong mabur Allah. Wis kembali datang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir membawa peradaban dan peralihan zaman sebagai uswatun hasanah. Kanjeng Nabi ngangkat derajat wong wadon. An-nisa ngimadul bilad. Wong ge sing ngaji akeh sing wadon ya. Ya. An-nisa ngimadul bilad. Wong wadon dadi saka gurune negara. Ida sandokat sandokatul bilad. Nek wong wadon salehah negarane bagus. Nek wong wadon negara awak wadon akhlake rusak, negarane melu rusak. Mikenyo ngomong nang rep, empluk wadah hoyak, peteng jembluk wadah bocah. Wadai bagus, wadai soleha, turunane soleh, nyekel negara bagus. Allahumma. Wong wadai ora karuran, akhlake bejat, turunane ora doh, kacang biasane manut maring lan
lanjarane lurus kacange, ancange lanjarane bengkong kacange, wong tuane soleh insya Allah anake, wong tuane orang genah yo rado, tapi jeneng wong akeh domongi gelemanan sing baweli, deneng kae pak bapak kiai ibune nyai deneng anake orang genah, aku ram rambet meng lanjaran, rambet meng witerong. Semoga-moga sing soleh kabeh. Amin Allahumma. Kepengin dadi anak soleh. Dicontoni kaya pitik wadon kaya babon kes dikawini setengah bulan karo jago ngelet papan jero empuk petarangan ngeten. Metune napa metune? Entuk bunder dening bunder ora padha. Babone tulung. Ora cocok, ora cocok. Ora cocok, ora cocok, ora cocok. Ngantek telulas enduk ora ana sing cocok. Terus dipuasani, diangremi, ora mangan, ora ngombe, ora turu ngantek selikur dina. Lah selikur dina netas-tetasane pada babone ndeleng anake pada langsung syukuran gunjung-gunjung. Cocok, cocok, cocok. Cocok, cocok, cocok. Angger anak kepengin soleh kowe dipuasani, diriadoi, didongani aja kalah karo. Lah rumasane menungsa karo pitik, awas menungsa apa awas pitik? Alah ya awas pitik, lah pitik matane nang samping panang ngarep. Nang samping tapi kan beruh ngarep. Nah menungsa mripate nang ngarep belek be kepenyak. Wis. Wis terusaken. Panjen ambil ngangkat derajate wong wadon. Indonesia pun ikut ambil bagian ngangkat derajate wong wadon. Hari ibu pisana hari bapak. Ibu kota pisana pak kota. Ibu jari pisana pak jari. Ibu jari ke jam nyong disugo dahar kongantan iku ya diaturi ngangkat jembal. Mangga pak kiai, mangga. Sak wonten pun mangga niku. Estu Pak Kyai mangga-mangga. Niku kaligrame. Delung gambar. Gambar grame. Nyong urung tau diladeni nganggo jentik. Mangga. Mangga Kyai Nek. Itu ning nyunduk sini pitik. Wis to. Karepe ora sapa bae wong umate Kanjeng Nabi. Tiru Kanjeng Nabi disingkat nang jem. Jene jujur, ene eman, eme manut, pene prigel, one olah, ene lurus, dadine jem. Pertama, wong urip niru akhlake Kanjeng Nabi, sing pada jod. Boh nang desa, boh nang camatan, boh nang omah, boh nang instansi apapun, wong urip sing pada jujur. Nek ora jujur, antara nek kiye karo kene ora pada. Kiye karo kiye ora pada, kowe jenane ora jujur. Men paham, ge. Wong ora jujur ning sine padu karo reang, sing lanang dhe utang. Ora ngomong karo sing sing lanang ndonga, sing ditagi sing. Sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe. Sing lanang bali yakin diomai dilabrek, wong wadon nek nangis be bisa ngomong aku begumen yakin. Utang ngomong, utang maning-maning itu nih mama. Aku sih nggak yakin ditagih terus. Aku kayak suwi-suwinya mati garing. Rika mengenai nggak apa-apa, pendel bora. Apa maning gudel, Rika mengenai kan kur gawon dalan del. Yeah. Omong nek ora jujur padu karo reang, munda sing pada jod. Emut-emut. Omong nek wis ora jujur, mesti mbanduki awake dhewek. Wong ora jujur mbanduki awake cilik-cilikane. Anu Pak nyong garep ngomong Pak. Ya. Anu dina iki kan ana kondangan. Iwak wingi punjungan jenengan sing mangan. Siki kondangan Pak, ge dhuwit apa ora Pak? Rok. Batire pada mangkat kondangan, dhe dhuwit apa ora Pak? Ora. Wong wadon digoroi kupluk dibenceti. Wong nang selempetan kuplukan ana dhuwite sih.
nang goblok. Nang goblok ora nanase setak-takan ngrogoi katok. Katok dirogoi kami jeneng wong desa ngingu wedhus, anak katok bodol nang kandang wedhus, dirogok nemu duit nang katok kandang wedhus. Kondangan jam 10, jam 11 balik kondangan, bapaknya gimumpung-mumpung nang kandang. Bapaknya ora tahu-tahu nang kandang lagi ngapajal. Arep waleh anu goro, ora waleh kelangan. Ngene pak, mau ngarep madang nyong bebis kondangan. Dilonong lagi mangan berkat sing wadun liwat, tingono duitnya diplok. Kan duitnya bisa jadi berkat pun ngeplok duit. Wong goroh mbaduki awake muda sing pada jod. Setengah saking sifat jujur, rebutan salah. Wong angger rebutan salah, ketemune bener. Tapi nek rebutan bener, angel jadi wong bener. Kayak contohnya rebutan bener nang umah. Mereka mikir ngomong. Ngomong bekoe ngarani nyong. Mereka ngomong maning. Lah sing ngomong ala sing disiti ngomong berika ngomong maning. Ala sing ngomong be arek ngomong bae. Yo ora ketemu rampunge lan ora ketemu benere wong ngono rebutan. Bener, tapi nek rebutan salah diakoni ora kesuwen. Sing salah nyong pangsi salah nyong. Bapak kacem mendelik nyong bedik. Angger nang ngomah wis pada rebutan salah, ora tahu nama salah. Ya ora. Kanjeng Nabi rebutan salah. Kanjeng Nabi kondur ke masjid kewengen, ingkang istri sampun sare. Jeng Nabi gelar sajadah teng emper mapan sare teng jabe. Bo. Bojone rikawis tau turu nang jabak. Kanjeng Nabi sare teng jabe. Ingkang estri bungut tangi buka pintu, kanjeng Nabi sare teng jawi langsung rebutan salah. Nabi, kula sing salah. Aku sing salah. Mboten kula ketilem. Aku kepengen baline. Mboten kula ketilem, kula sing salah. Aku sing salah nyong baline kepengen. Mboten. Kanjeng Nabi rebutan salah, tapi tekan umatnya pada rebutan apa? Lah gue ngaku. Pengajian kewengen listrik mati ada tangga dasare kecing ana medhi. Oh suwodo tulung-tulung. Eh bonek. Bo. Bapak kabeh yo. Iya budeg. Wong anggi turu mawi diarani budeg. Barang sing mabon sing wadon mapan turu urung sidem merem sing lanang mawi takon karo jinjit. Ibu nek apa bocah wis padha turu. Bapak arep nindi batang budeg. Kuwi jenengane wong lanang kur nganggo bener dewe. Rika dadi wong lanang sing padha ngerti kahanane wong wadon kenang apang wong wadon mapan turu langsung merem, masalahe gaweane akeh ora keton. Iya apa ora? Iya. Wong jarang nyata, iya apa ora? Sing tangi disit biasane wong mesusi beras ya wong masak ya wong nyewoki anak ya wong ngelambeni anak ya wong nuci piring ya wong nuci kelambi ya wong nyapu jogan ya wong nerokna anak ya wong nerokna bapak ya wong iya ora nggih. Bok bapaknya mengiming-ingin jenek eleng jenek. Oh. Wong wadon pada kepenem mlebu swarga napa mboten? Manut karo wong. Aja pada sembrana karo wong. Sing pada bekti karo wong. Manut ya. Kenek iki sing perintah ya mangkluk-mangkluk. Sing perintah sing lanang jadi santelap. Wong lanang gede dhuwur kumise selengen disantrap sing wadon kumise adum. Madang yang ana ora madang yang ana, kakara jangan kakung. Mbene ben ngeplok getak maning eling bocah rung mangan. Wong wadon ora galak biasane sing lanang gering. Wonge merenges kerasa kae-kae.
Bu, sing pada bekti karo wong, sing lanang ya sing eman karo wong. Ya, nggih. Tekan ngendi ya? Jem jud enek eman karo eman beda lho. Eman karo ya, ya contohnya wong eman. Yuk jare anu kuwi ngesuk arep muludan yuk. Iya muludan. Ngundang wong ngendi jare ya ngundang wong Kebumen. Apa urunan? Iya urunan wong kejai adoh. Biasane urunan. Urunannya pira yuk, bapakku membengi rembugan, jere rembugan dibagi telu, sing sugi satu, setengah-tengah seket, nini randa rong puluh. Jenengan sih nyong jere wong sugi ke nurunan satu, tapi nyong awe rong puluh. Kowe jenengan ne wong, eman-eman. Lah sing jatah 20 awe 100 kowe jenengane wong eman lo menyah nyoh basa cinane cang iya al-yadul ya khairum min yadi suflang tangan sing nang dhuwur sing aweh lawe abing daripada tangan sing nang isor sing nampani bu jenan biasanya milih nang dhuwur apa milih nang isor? Lah kaya malah ngisor dhuwur. Nah wong sedekah ya milih nang dhuwur. Iya dulure akeh bandane berkah kancane meriah adoh bilaine Allahumma. Ya contone, Mbak jenduk jambune, Mbak. Oh iya, ya jambu wis mateng, batire dikabari, diapeti maneman. Tahun ngarep jambu e akeh banget. Dulure akeh. Ya nomor loro Mbah Bakhil. Mbah jaluk jambune, Mbah. Nandur. Wong kepengin mangan ya nandur. Wong e mlebu omah kuwi jambune ditegor ngewong. Wis wong urip dulure akeh sebab loman. Loman awean loman nyah-nyoh. Wong loman biasane tangane megar. Nek wong bakhil biasane tangane gegem. Lah bayi biyen lagi cilik tangane gegem apa megar? Gegem. Dadi nek wis tuwa gegem bae berarti gawan. Bayi kaplak. Semoga-moga banda sing ditok nang go rajaban go mulut dan go tadilan go yasinan jadi banda sing berkah, banda sing manfaat, sing calon nuruni nang akhirat. Amin Allahumma nulungi. Bon hadirin sedaya jem jud em manut karo Gusti, manut karo Kanjeng, manut karo pemerin. Ya Rasul wa ulil amri minkum. Wong kene ndek ayam apa ora? Ana sing ndek ayam. Pitik ayam diundang ana sing teka, ana sing lunga, ana sing manut, ana sing ora. Ngundang ayam kepripun? Kowe bahasa internasionale pitik. Heeh, diundang. Pak pitik diundang manut banget yakin. Tuku konfur. Pak pitik dundang malah lunga. Sembeleh. Jane asline menungsa ya meh padha karo pitik. Neng undang pitik. Neng undang wong-wong manut karo Gusti Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cara pitik akeh sing teka pakai sing lunga ya. Kepriye? Kathah sing manut apa sing ora manut? Moga-moga dadi padha tekalan manut. Allahumma.
sing undang sing suarane duwes, undang pitik be banter undang wong ya sing jelas. Anya alam sana sing adan sampe yo apik banget yakin. Aku jadi kepengen mangkat karo kepengen deleng bocah. Bu, ibune de dosa napa mboten? Bapake nggih kagungan dosa. Kepengin dosane di ngapura. Ana mlaku sing lebur dosa, siji mlakune wong aji, pimpin do mlakune wong salat berjamaah. Semakin akeh jangkae, semakin akeh di ngapura dosane. Allahumma. Berarti umay kula edhek karo masjid kepengin jangkae akeh ngencing kula mubeng-mubeng disit. Menjangkai akeh lah. Ana sing usul, Pak Kyai wong kula umay adoh karo masjid, lah kula nunggang montor, Gusti Allah ning ganjar kepripun? Saben saubenge pentil. Dadi kas pentil tekan pentil sejangkah. Jamanga jadi indah, sing ora kenal dadi kenal, sing kesepadu dadi rukun. Ibune tau padu karo bapake ya, Bu? Oh, sering. Wong wadon nek madoni wong lanang rata-rata kurang duh. Ha kae ngaku. Sing wong wadon orang kana orang kene pada baik, pangerane duit nabine jarit. Duwite akeh sandangane main dibonceng yen luwes. Manak pisan dimrakna duit ra dicekeli sandangan ra ditukokake dibonceng ya kaya pusri. Sepating slembreh anake rembes kotang eseng kleh. Ngomong kaya kowe ben asi ngomong. Lah wong kotang sengkle ben medhek baik. Kekeruan wong anane be kowe. Oh, resep istimewa. Nek kespadu karo sing lanang cepet akur jamaah rukun. Ayo duhuran jamaah ibune. Mun iki pun jamaah. Wong wadon nek nangis bisa ngomong bae aku be gumun. Baru luhuran siki, rung baru siki. Urung ngomong bae. Nyerung siki yang kok ngasar. Ayo ngasar jamang ah ibune mau luhur ora. Wis medhek. Urung siki, rung baru siki. Urung lah. Urung ngomong bae lah. Jurung sik yo engko ngasar maghrib. Ngarep nang maghrib takoni ndambok kowe wingi wis pengajian. Ngaji. Kenapa ora? Mandan. Sing ngaji wong endi? Bumen. Wong endi? Kabumen. Nerang napa? Jamang. Ya iya. Iyalah. Wis gelem jamang ngasih mandan nesu tapi yo ora ana wong salat nesu imane imame maghrib muni. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Munine diri cendek ora ana wong salat nesu ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ternyata salat rukun. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nyong jaluk ngapura nyong sing salah. Padu-padu. Salaman. Ya. Jambung. Oh, membudut. Dadi rukun. Rukun sing bagus. Hasil jamangan dadi rukun. Rukun karo bojo. Rukun karo mer. Rukun karo tang. Rukun karo bojo. Siji tambah siji dadi. Telu metu anake. Iya nak rasundulen. Patang tahun telu. Ya cerita sundulan, ya cerita sundulan. Aku direwangi pak. Apa? Bocah telu mriyang kabeh, siji cononen, siji jumbele molor, siji awake panas. Mereka turu bahaya Allah pak. Pun ngapa? Aku direwangi. Apa? Ngombei karo ngasai. Ngasai ajang? Iya. Siki? Iyalah. Lekoe nyong ngemban susun sapian lagi merem jangan libet jenengan ngasai karo ngembai
Yo. Iya, bareng-bareng ya Allah. Ya gini nyeritakan wong sundulan Pak Camat. Rang wis kowe teko bae. Matur nuwun. Asang wis tek ajang wis tek asai. Alhamdulillah kene liwat wis mateng bukar madang. Ya nyong madang marek arep mangkat mang sawah. Hati-hati aja langsung nyemplung. Ya kowe bocang kok didusi. Lah wong bocang mriyang panas kon ngedusi kok nyemati. Wis gawean dimek bareng guyu rukun karo bojo ya. Terus rukun karo mertua, nyong emutaken ora siji loro telu akeh. Ana mantu rapat ya akur karo mertua. Ngkene ana apa ora? Oh, berarti nggon aku ketularan kang kene. Is sing dadi mertua, emut-emut nang kene kan ana mertua kabeh kowe ya. Sing dadi mertua mbok nyanding mantu urung bener aja domong na tangga. Ayo wonge kae-kae. Wong dhek mantu bene setengah bulan domong-omong nak. Ya Allah nyunyung nyanding mantu sing siki saking medhedhege. Mantuku muni terus enak muni ora emana ora enak muni apa? Gemen mbok nyidam prenjak kepriyan. Dijaga aja domong na wadine, ngene apa nggih? Terus rukun karo bojo, rukun karo mertua, rukun karo tang. Lah nggih sing bagus, rukun karo tangga sing apik kaya tawon. Tawon bombok, tawon madu, tawon ondoan, tawon swadah, gede cilik tua enom pentil kaplak, urung tumo nana tawon entup-entupan. Ya jadinya bola beli entup-entupannya bola beli bubar. Gini apa nggih? Jenan pirsani persatuannya tawon kuat banget. Masalahe tawon biasanya rukun. Mangane orang ngabur mukur madu sing nang dhuwur kembang. Wong angger panganane halal nang utek ya wening nang ati ya jernih sok nang ngarep ya dadi nang mburi yo ora nyrimpet. Yen apa nggih? Nyontoni tawon kon padha guyub rukun yang jenan kabeh kaya tawon. Iki tawon aja disogrokan. Wong urip sekira awake diciwit lara ya jan nyiwit karo wong dari kakondangan nyiwit timpung. Iya yakin iwake cilik banget. Pacitane lanting emping sriping tai kucing. Masa lo yakin uning ngiri si jenang tipis banget. Nyong mangan telu tekerang kebora mangap. Aja cok ngoceti bong. Gini apa nggih? Yang gon jaga keruk tawon sing metu sekang betenge tawon ke madu di Quran. Ya khruju min butuni ga sarabum muktarifun alwanuku fihi sifaul karun sing metu sekang betenge tawon ke madu dadi tambang wong urip nggon jaga kerukunan sing metu sekang lesane sing ana gunane lan sing ana manfaate. Contone tanggane mriyang jenengan tilik ya sume ya nyangking ya gawa ya donga. Iya Allah, hari kamriang nyong benek kerungu masa Allah yuk. Moga-moga sahabat mari, aku nggawa gedang di pangan. Ya tilik, ya sume, ya nyangking, ya nggawa, ya ndonga, tilik wong beriang lambe nora gena. Ya Allah, deneng rika gering teman. Kari Bandung karo kodit pingit tanggaku kejar rika malah mati. Ora nambani malah mateni. Tawone bubar ninggal bekas umah, umahe tawon ke jenenge Kangsi utawa Malam, tawone lunga bekas umahe kuwi si ana gunane kenang gombat.
mati. Maksudnya kayak gini, wong urip nang areng alam dunya mesti mati. Bisa nek wis mati ninggal kebagusan, sing kebagusan yang dikenang karo wong sih. Urip wonge bagus, ahli ibadah, karo tangga apikan, sugih lomen. Ih, yakin matine akeh sing nangisi. Ya Allah yo, barang pak amat mati aku kelangan banget yo. Wonge apikan, sugih lomen, aku utang bedhe wae malah mati ya Allah. Dong aja mati di sini ya, golet gantine burung nem. Nek wong bagus akhlake matine akeh sing kelangan, tapi nek wong akhlake elek mati akeh sing seneng. Alhamdulillah barang kae mati pitiku aman. Nggih, dadi wong urip ora sampah bae, ora sampah bae wong urip, ora gedhe, ora cuwe, ora nom, urip age gawe sejarah urip. Kapan mati sing diwaca apike ajeng antik diwaca. Iya, urip pisan nang dunya tan lamung lamun sirat tinimbalan soan ngarsaning pangerane. Jenane dandang dandang gula. Urip pisan kabeh arep badhe sowan karo ngarsane Gusti. Besuk sira gedhung sebab anak lan bondone ro tani soden gawa mati ngamung amali ro sajoko. Menung sampe besuk nek wis mati diitung ngamale dihisab sing akeh-akeh getun. Al, gue ngomong saking ngang elek. Karena di pedot, pedot temenan. Yang gini nyetel orang maksimal. Mati temenan. Wong kula nu ngerti kok. Bun, terus tekan ngendi miki. Bu. Urip pisan ora pindho ping telu calone mat. Nek wis mati niku sing akeh-akeh getun, wong kene ngerti getun apa ora? Menyesal ya, oli ngaman, oli menyesal ngamale soleh ora akeh kakehan dosa, kakehan luput, kakehan maksi. Iki kepada ngaji moga-moga dadi ilmu sing manfaat men ora getun. Amin Allahumma. Mun jane wong getun rata-rata ya ketemu muri, tapi nyong tau menangi wong getun ketemu ngarep yakin. Wong meteng urung siap meteng, meteng maning sing lanang domai. Menyeki ya dadi maning. Kepri ya? Dadi maning. Dadi maning. Wong dadi ngomong. Lah kon ngapa kena? Nanti terus enak.
sing mereka kenang akhirat ora getun telu sedekah jariah ilmu sing mangpangat dongane anak sing soleh. Moga-moga nyong jenan kabeh lipat dan duwe anak sing soleh salehah amin Allahumma basung kami so ame tolong emolo kake opadenan kang satung rino lan bangi ojo leno rinten dalu ampun supe ending karo Gusti jam siji bengi jagone keluru kontahajud aku endingo karo Gusti jam siji bengi tangi nopo dereng tengah telu keluruk maning aku rulu piti kata ya keluruk aku rulu anak sing tahajud malah anak sing mukur metung nguyui gedebog cewok orang melebung ngomong nguyui mbokek tengah papat keluruk maning aku rulu sing tangi kaki-kaki sarungnya ngelinting pesing adhan Allah Akbar Allah Akbar jamangah wong rola silang 10 moga-moga sabi sing ngaji kanteh sing berjamangah amin Allahumma jem jud em man manut karo Gusti Allah manut karo kanjeng ngakaken sunat manut karo pemerintah termasuk bayar pad wis dibayar alhamdulillah pene prigel prigel niku semangat kerja dadi wong urip aja beban apa maning wong lanang diarani jaler aja kelelar ite bojo jenenge suami ese siap une usaha ane akan memenuhi ini istri suami siap usaha akan memenuhi istri dadi wong lanang aja ngante kenang penyakit bakmi bakmi singkatan beboan arasa-rasen keset males isinan pol-pole dadi bakul petek petekang petekong mundake mani dadi tukang las las les mundake mani dadi tukang pring pringas mula sing semangat ker uli kerja diniati ngibadah oleh pene prigel oleh olah ati bong esi urip iling dikir karo Gusti ene lurus lurus ya lurus apa bengkong bu lurus dan ekan yaki ya le ibu-ibu senang sing lurus pas sing bengkong cerdas Yeah, men paham mereka mikirnya jangan nganah yang sejarahnya kenapa lurus men paham ya tak ceritakna nyong Bali mondok Bali kan Jawa Timur petengku ngebi apa nyong ngebis petengku ngelih banget ya nang ngebis nyong petengnya ngelih nyong medun nang Jogja madang nang warung sing dodol nini nini tua sehat nini nini tua tur aku ya takon bah nyuwun pirsa wonten apa mas jenengan yuswane pinten mbah kula seniki nggih empun 90 taun 90 nggih jenengan 90 taun tesi sehat resepe napa mbah aku ditakoni napa jenengan Islam Islam mbah napa jenengan tahu ngaji batin wong nyong banu mondok ditakoni tahu ngaji nate ngaos mbah napa jenengan ngerti huruf alif bata sajim nyong urung tekan ngomah malah dites insyaallah kula ngertos huruf alif bata sajim mbah jabi huruf alif kaya napa nyong ditakoni huruf alif kaya apa nyong takon nyong jawab mbah sengertos kula mbah sengertos kula sing jenenge huruf alif niku mbuh nang ngarep mbuh nang tengah mbuh nang buri kedudukannya huruf alif niku lurus lenceng jejeg gini ku mas abang nak kepengen awet urip rezekine barokah atau bila ini tadi wong urip kaya huruf alif lurus lenceng jejeg aja bengkong aja aja nekan neko sing seluruh semabot hadirin sedoyo sahabat tabis wekdal pun siang wis di
papat udan, mugi-mugi tansah jawah ingkang beto barokah. Sedoyo di ngaji bareng-bareng kumpul bareng ngaten iki, moga-moga umur panjang sing manfaat, tambah ngilmu istiqomah, putra wayah dadi soleh-solehah, aduh bilaine kasembadan dongane, selamat bejadunya akhirate, sak turunane soleh-solehah. Amin Allahumma amin. Mekaten ingkang kula aturaken khilaf lepatipun nyuwun agunge si samudra pangapunten, mangke sing caos ndonga Mbah Kiai mawon. Ya, monggo kita derekaken. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabarak tangan kuli sahabati Rasulillah ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafini ngamah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim ma'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa khotayana kullaha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina wa li masayikina wa li jami'il muslimin. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shodiqon wa lisanan dzakiron wa qalban khashian wa rizqan wasi'an halalan thayyibah. Taubatan nasuha, taubatan qoblal maut, wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma jangal auladana wa talamidana min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa yahum min ahlis syarri wa dhulmi wa dhuir. Allahumma sallimna wa sallimil muslimin min kulli afati dunya wa azabil akhirah, wa min fitnatihima wa qabihatihima wa baliyatihima, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.